alhamdulillah seger waras wong Amin, amin, bagus. amin, amin. Dalu mriko wae desowan lugunipun mapan dalem agung Pak Ali. Matur nuwun, Pak Ali, Bos. Pak Ali Bustomi. Nah, Pak Ali Bastomi. Leres. Sama bos? Pak Ali Bastomi. Anu kakek. Apa kok kakek iki? Kowe iki kok kakek iki mangsamu. Tak uwet Sing tak- kagungan kersa iki Pak Ali Bastomi. Lah iya, kuwi nama akrabnya, nama familiar iki kakek. Wala Kakek. kowe kok apal to? Enek perpanjangane to. Kak, kosong kakek tua ya. Maksudnya panggilannya kakek. Kakek. Parapan. Nggih, iku familiare kakek. Lah kok roh kowe? Loh, wong kula kalih Pak Bastomi menika kalih kakek menika kanca bal-balan kok, Bos. Lho, kanca bal-balan. Loh, Neng endi? Neng endi? Mosok kakek iki ya sik mampu dan kuat. biyen tahun 82, kuwi satu leting karo aku. Lho Dulu ya. Iya. 82. Berarti 82 iki kakek biyen iki olahraga. olahraga, iki satu leting biyen bal-balan karo aku. Nggih. Bal-balan. Iya, 82. 82, Pak. Lah kowe lahir tahun piro? 82. Loh, Mosok bayi lahir tenger langsung bal-balan. Nok delok. lah wong kakek iki skillnya luar biasa kok. Ibuku biyen penggemare kakek. Wah itu pemain bal toh Pak kakek iki. Kakek iki pemain babel gelandang biyen. Gelandang apa? Loh, gelandang kanan. Awakmu ya gelandang to lho. Aku gelandangan biyen aku biyen. Kok gelandangan piye to? Yo ta. Nuwun sewu lho Mas. Panjenenganipun Mas Joko Tunggal dados katresnanipun Pak Ali Bastomi. Pak Libas. Oh ngono. Nggih, no. Lah sebabe Loh. sebabe Saking tresnane kalih kula. Niku Heeh. Pak Bastomi kakek menika kulino ndelok YouTube. Oh kakek ini Lho nggih no. Golek-golek berarti acara. kulino nonton YouTube. Kulino nonton YouTube lan kulinone iku sekolah niku kan ngelokne jeding. Saking tresnane lho. Kula niku lek ning mene ndi biyen lho. Heeh. Sekolah sing kula undamono kan jeding kawan mandi. Heeh. Saking tresnane ben ra dilolokne, dikene jeding ending panggung barang saniki iki lho. Endi? Lah Iki wis maune ya wis lenggang. wis enek neng kono kaya. Kan, Dhisik jedinge karo panggunge kaya. Tapi beda karo padatan, Pak. Maksude Jenengan kalih kula meneng boro wis bolak-balik. bolak-balik lho awake ning Boro iki. Lagi bengi iki delok penonton sing ning jaba tembok iki delok wayang kaya wong delok pencak dor iki lagi bengi iki aku wis Lah nyang apa? Kowe iki aja. Kowe enek anu to, enek barikadene ngono ta. Pangapunten, Pak, pangapunten. Pak Bastomi kuwi pancen sembarang lak digawe ora dhewe. Iya. Sembarang digawe seneng karo tangga teman. Lho yo kebersamaan kok yo. Kuwi Iki- jenenge dono rasa kok. Jane pager ki maune ya arep dimbrokke. Heeh. Ning gandeng mikir kok nutut ora becekane iki lho ngono. Pak Bastomi ora mikir Ora kuwi. mikir tak wong Nggih. awak melek karo aku sik suwi aku kenal karo kakek. Mila to, Mas. Kakek ki ora berharap becekan. Nun Nggih, sewu. nggih, nggih. Tenanan iki aku. Lho iki benyane piantun serawung kok. yo. Piantun iki piantun serawung, piantun iki piantun grapyak, piantun iki piantun sing semanak sing seneng sedekah. Lah gini kowe yo Loh, kene Mas Garek. tidak mengharapkan Tidak sumbangan. berharap apa-apa. Nggih. Orang ngarep-ngarep becekan. Pak Bastomi kakek iki. Ning Hmm. lek bojone aku ora mudeng aku. Aku wis Tak sewampluk rumah saku. Awong buke kuwi malas piye to? Sampeyan ki ra ngerti sak sok rokokmu apa ya langsung Oh iya. dikawisi. Iya, toko. Rumah saku. Ombenamu apa ya langsung digolek. Langsung enek. Wong Pak Alino nun pangapunten. Grabyak semana ora mitung pira kae probio Tenang. demi Loh. kebahagiaan ingkang putra Lah. sing dadi manten Mbak Indri kalian Mas Fitra Nah, wayangan dalane Lah, ya Rudi Gareng Kom Blitar Terus. awake Lah, ya saka Blitar saka Ponorogo Jih. njajali Nah, kurang penitine Peniti. saka Blitar. Terus sapa ki gak percaya aku nek penitimu kok Blitar percaya. lah nyang apa Nek musisimu gak percaya iki. lah nyang apa Wong iki tak buane mau kliru kok. Wong munggahe dudu kuwi. sing kok. kleru ke mau dudu dudu pemusik Nah, sing kleru sing kleru mau lambene Rudi Gareng Lah ngono. kok. wayahe Nah, sing kleru pamer sapa? bojo Sing kleru sapa? lemun Sing kleru sapa? sing kleru kenapa Kamangka undang-undang cakra budaya yen Heeh. kleru iki aja dijak. Bener. sing aku kleru Ora dijak. Kuwi undang-undang. Sing kleru sinten iki wau? sing kleru aku Sesuk tanggapan aja dijak. Sesek bas, Sesek. bas.
Lah nek nganti kuwi ra dijak. Loh iki menjaga kualitas dan kuantitas pementasan lho. Iya jenenge Rudi Garing lah dalang to Mas. Lah, ngono. Lah nek nganti undang-undange ra dijak, njur sakmene kae iki terus nabuhi sapa? Nek jari. Lek terus aku moro dalang terus ngono. Cacah ora do mesti moro dalang neh, ora do ngono. Iki terus nyindeni sapa? Cacah sinden-sinden pokoke aku ning luar Jawa kok moro dalang. Moro dalang neh. Kancane Rekoso to kowe mangsamu. Mangsaku kok Kula ya. njen pangapunten lho Mas. Heeh, ora kemo padha bojone. Nggih, Pamer bojo, Mas Pri lek ngode aku. Nggih. Malah Mas Pri iki lek ngode aku malah kleru. Sing salah apa? Mas Pri. Aja dijak situ. Kuwi lek ngomongi aku ora pamer bojo, ora kangen bojo enggak. Apa, Pak? Bojone sapa? Ngono lagune apa enek ya akhirnya tak karang kangen bojo. Kula nembang niki lak nuwun pangapunten. Apa? Tapi sampean hebat lho, Bos. Piye? Lho hebate Sampean- piye? Sampean ki beda karo Dalang Tulungagung. Kok saged Mulai- Kowe aja bedak-bedakne lho. Saya tidak Aku beda. karo kanca-kanca dalang Mas Eko, Mas Winto. Kula iki ya apik. plekku lho, plekku Aku kabeh. karo Pak Eko, Pak Minto, Masun, Masun, karo wis Dalang Mas Daru ki apik kabeh. Oh iya. Tapi sampean ki termasuk sampean ki memberi gebrakan pada malam hari ini. Kok Gebrakan saged, apa kuwi? saged. Dalang ning Tulungagung, Ah. Nggih. iki ben ketok laris, Iya. duwe Doorpress. Durpes kok ora ono Mas. Lho, TV 14 channel kayak Doorpress. Matamu. Eh, Kae monitore Mas Gareng. Oh, gitu Wah. aja. jangkrik kan monitorku. Kae monitore Lek ku tukang tuku kredit urung pok sama dumke wong kaya. Oh ngono kuwi kudune sampean ki malah piye carane ben panggunge Mas Gareng kuwi sansaya Ketok. ketok kepenak. Mergo Ah. Pak Ali Mukti kuwi anggone leh. Pak Ali Bastomi. Lah iya. Kowe iki. Kok Ali Mukti kuwi kok Kritik kok ya padha ae. kuwi Bengi iki awake dhewe kudu mrada karo Pak Bastomi. Sing salah apa? Ngono. Salah nek. sing salah. Orang tak jak wis esuk. Wis Kowe salah kok saiki kejem banget lho. Mas aku. Iki Nyuwun pokoke kudu pangapunten lho Mas. Terus Pak Ali menika nglenggahaken keng Iya. putra Nah. kalih. Lho, kakek ngono. Kalih kula. kok kakek Loh, Mas aku. Kalih kula plek, Pak. Koyok plek kowe iki. Kenal tahun piro kowe mau? 82 Pak Ali Bastomi, Pak kakek Kowe kenal lahir batin karo Lahir Pak batin, Pak. Bastomi? Cel. Tenanan. Lahirnya tanggal piro Pak Bastomi? Pak Bastomi. Ayo. Pak Bastomi iki Lahirnya tanggal piro nek pancen kowe Pak kenal? Bastomi iki tanggal 11. Hobine apa? Hobine Bal-balan, apa? bal-balan. Hobine bal-balan. Bal-balan. Senengane dahare apa? Senengan soto. Salah. Senengane dahare apa? Soto. Salah. Napa? Senengane dahare sendok. Wis to mangan pecel nganggo soto mesti ngangge sendok. Nggih mut-mutan. Salah. Apa? Sing Apa? bener ku ora sendok, Apa? tutuk. Apa kuwi? Eneke sendok nek ra duwe tutuk, ra duwe cangkem. Oh maksudku ngerti. Salah. Apa? Sing bener iki ilat. Kok iso? Enek lambene lan ilate sawo sing mlebokne. Nah. Ya ora ilat tok. Apa? Ndas no. Kok iso? Enek ilate tanpa ndas, apa kuwi ilate ning kene tok? Ya ora iso no. Ya weteng no. Lho kok iso? Nyapa? Lho nek dilebokne nek wetenge prebablas rene. Lambene aku jebles wae. Aku ora melu lho iki, aku gak kuwi. Pangapunten lho Pak Bas. Pak Bas. Panjenengan kok kelacungi jempol Endi Pak Bastomi sing ndi? Niku sing ireng Kowe lho kowe dhewe iki ireng kok ngelokke kono ki lho. Lah yo kanca iki aku ngedekne IFC, Pak. Apa kuwi? Ireng Fans Club niki. Mas aku. Pak Ali menika pangapunten. Heeh. Piyayine kuwi aja sok nun sewu lho. Wong ki saiki ana undang-undang IT dan ada undang-undang tindakan yang tidak menyenangkan. Heeh. Pak Ali menika kagungan kersane wujude mek menapa tujuane napa to? Tujuane apa? Tujuane ora pamer, tujuane ora sombong, Betul. ora ngentek-ngentekke duit. Betul. Ning tujuane nglumpukke keluarga, nglumpukke balung bisa dijak seneng bareng, dijak syukur bareng. Heeh. Niki mula wong duwe donya, duwe pangkat, duwe derajat, diwene luweh anggone leh kagungan arta. Ki aja ming trima dipomar pamer ketok. Yo ngene iki bukti Pak Ali. Iki jenenge Bastomi. dana rasa. Leres. Mulakno demi kebahagiaane Kang Putra gelar wayang kulit. Mula sing diarani ngentekke rakat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat. Akhirat. Niki benjang menawi dados jasad insyaallah
wonten ing swarga uripe mesti nikmat. Heeh. Mergo apa? Gelem maringi dana rasa Dana rasa. sapadaning umat. Iki jenenge ora lokak malah kebak. kebak, Iki lho. ora kilong malah bombrong, Lah. ora wutah malah Wutuh. wutuh. Mula diceluk bapak ki kon bupak, yen Nah. wis duwe putu diceluk mbah kon tambah. Heeh. Lah kok mbolok ireng rumangsa kuwi pancen Iya, Tom. mat-mate ya tenan. Tenan, Pak. Aku salamanmu kok kaya nggae stocking ngono. Tambah ono gilang ngono rumah ora cetha Iki lho, Pak. Kaguan dalem. Pak Ali Bastomino pangapunten. Ah. Beliaunya itu per. Per. Arep dipiye-piye nek wis duwe julukan. Heeh. Berarti srawunge kuwi amba. Pokok bermasyarakat kok jenenge ganti. Ganti. Ganti karena julukan lho kuwi. Srawunge mesti jembar. Heeh. Pamane aku Rudi, celuk aku Garen. Gareng ngono. Kowe jenengmu Dwi, celukane Klitik. Klitik. Hmm. Nah, Aku. kowe pamane jenengmu Sony, celukane Mentel. Pamane Sapa? Jandu. Kluthuk. Tapi serawung, heeh. Jenengan iki ngoten niku jenenge ngerah lara atine wong niku nggih ngeten iki. Oh ngono. Wong padha-padha sak dulur lho. Mbok ya aja nganti Nah, nyonyok penggaling liyan. Ngomong ono. Piye? Aku nyonyok piye? Aku nyonyok babakan apa? Lah kula wis apik lah timbang niki kok mentel iki kok iso. Niki mboten Sony utawa aja kluthuk mentel niku mboten. Aku ki jenengku Sony, celuk familiarku ki ning omah Cawet. Ya ora kepenak. Mulai kali cementel nyambut gawe. Mula lak Mbak Indri kalian Mas Pitra. Heeh. Niki anggenipun dados temanten. Nah, manten iki diulas kaya ngapa didongake muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Mula sing dadi manten antarane Mbak Indri kalian Indri. Mas Pitra. Niki kedadipun paringi bekal utawa sangu. Lah. Sangune apa ya kuwi tutur-tutur. Lah iki lho. Ular-ular. Nah. Tindak tanduk pangucap sing becik. Lah kepiye ben manten kuwi duwe cekelan? Ayo ndang ngomong ngono. Ayo tuh. Ngomong ngono. Kuwi arep ngowehi sangu apa kanggo manten? Ngono. Arepe nuturi apa wong keluargaku dhewe murat marit. Astagfirullahaladzim. Kowe iki rene iki dibanggak-banggake karo dulurmu lho kowe iki. Mboten kok tegese tutur-tutur kok Ngono. terus kembali ke dalam diri pribadi intern keluargamu mboten. Ya tapi kan kita itu sebagai manusia itu yen iso nuturi kudu introspeksi apa yang kita hadapi. Apa Iya, Aja yang nganti kita jarkoni ngono kae ta. Nggih to. Lho ning Arepe biasane nuturi apa wong keluargaku dhewe murat marit. aja nyawang keluargamu. Sokala apa sing dadi pangucapmu iso dilakoni tur iso mandi. Kuwi sokala iso dadi berkah omonganmu lho. Mbah, mandi ki apa masamu ki ora opo iso dadak mandi nyapa to. Loh. Maksudnya kowe iki ndonga nggih manten iki lho. Aku ndongakne anakku ora mandi, Pak. Tak dongakne anakku muga-muga dadi anak sing bener nyatani nakal. Kowe ndongakne anakmu ora mandi. Ora mandi. Berarti raup kowe, ora mandi. Aku yo ora tau yo ora mandi ketek. Masaku. Wong Ora jenenge tetek. ngomong Ngene, iki rasa Ngene, angel-angel, Mas. Ngene. Ngene lho. Rasa angel-angel. Mbak Indri kuwi lak yaine sing oke ning Oh, Andi iya. Lawang. Kayak- Sing kakung ya nom. Ya. Nah, Ngene. Bocah nom iki sok kala manten anyar ki dituturi kaya ngapa. Iki sok kala ndak digagas dirungokne kuping kiwa ditokne kuping tengen. oh kuwi biasane ngono. Biasane ngono ki. Wis to, diapa-apane wong lek lagi seneng-senengi diomongi kaya ngapa ora bakal digatani mergo paling seneng-senengi. Cara geni sik Sing mobal-mobale. mubal-mubale. Ning aku meleng karo teman-teman kekarone. Kowe oleh seneng ning ilinga jaman kowe susah, yen kowe pas susah ilinga jaman kowe pas seneng. Oh. Jadi hidup itu akan balance. Apa? Hidup Bahasane. akan apa? Horen iki apa? Horen piye to? Anu, sampeyan saya gondrong kuping iki sembul. Masaku. Ora lha kowe iki ora cetha hidup kok saya beren. Balance itu seimbang. Oh, balancing. Nah, Hmm. ngono. Balance Ngene. kaya ban wae. Lah iya no urip ya kaya ban kok ben ngono ya. Tak tuturane aku lek mau kalau nutur tak tuturane. Omongono. Aja nganti Iki pas. sini-sini lho. Gak. Kuwi soalé awakmu ki panutan, tatanan, tontonan, tuntunan. Sing lanang. Tatanane panggung wis apik, tontonane ya wis becik, lah karek tuntunan. Nah, wis Kepiye besok tuwekmu ki yen iso dadi tuntun-tuntunane anakmu ki?
Nah, Bisa pas. Setruk piro sama aku? Tuntunane iki lho Mas Le kok. Mas Muhammad Fitrah Ramadan. Nah kuwi jenenge wis berbau religi. Iki la- Muhammad. Lahirmu poso mesti iki. Ya, poso ya. Hmm. Ya, wah, toh. kemeruh, Nggih, padha. kemeruh. Nggih, padha karo anakku. Anak Lek ini kita barokah lek pas dijenengi. poso, iki mesti lahire Muhammad Fitrah Ramadan. Mergo pas ulan Ramadan ulane poso. Padha karo anakku pas ulan poso lahire, Pak. Ya mau jenenge Pak, sing jenenge- berbau religi. Berbau Ramadan. Ramadan, nuansa poso. Nuansa poso. Apa? Faiz bagi takjil. Aku lho. Faiz. Faiz, Bagi takjil. Layakno raine ke kolak bocah. masa Kolak Iya. matamu. aku Lagi Ora. Ora ini kaya Dawud tok kolak iki. iya. Faiz bagi takjil. Mas kolak. Hei, Mas Mas Fitra. Nah, Aku rata. Aku sing mulatah lah. Mereka piantun anu tuk jauh. iki mantene lanang saka ado. Loh, endi, Pak? Saka wewengkon Situ Bagendit. Ngendi? Situ Bondo. Situ Bondo. Situ Bondo ki Pramwetan, Pramwetan. Pasuruan Probolinggo. Nah. Situ Bondo. Terus Jember. Jember. Lah, iki sing diarani mulane pas Indriyawati Karomah. Karomah ki wis nemu basa sing religi, ketemu karo Mas Muhammad Fitrah Ramadan ya wis ketemu religi. Lah pinter Insya Allah kereligian dalam jiwamu itu besok akan bisa membentuk keluargamu yang sakinah mawadah dan warohmah. Amin. Amin ya rabbal Ora alamin. sadhe Sing lanang enek syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad, sing putri ya ana karomahe saka agamane awake dhewe sing direksa ana ing jiwane Nah. dhewe. Heeh. Karomah. apa meneh maratuane Tole Muhammad ki jenenge kakek. Kok gak imbang to? Loh, Matune Muhammad putrane kok Kakek iki ya panggilan Karomah. akrab Loh, wae. kakek ki panggilan akrab. Kakek ki lek basa Indonesia, basa Jawa niki mbah. Pini Mbah sepuh. Kung, Mbah Kung. Mbah Kung. Mbah Kung ki paribasane mbah kon tambah kong ki aja sampe duwe jiwa kumalungkung. Oh. Dadi yen temanten kekarone iki lagi dedapan bebarengan, aja duwe jiwa adikang adikung, aja duwe jiwa sing kumalungkung. Tegese andhap asor bermasyarakat hidup nyawiji karo sapa-sapa sing gelem nyawiji. Serawung lah. Serawung. Lho, Mas Gareng. Nggih. Kene tak tuturi. Ya. Rungokno. Wah, nyeneni manten, nyeneni manten. Kowe biyen rabimu ki ya ora dituturi. Loh, Ning nyatane oh aku dituturi nae malah tak elokne kok. Lah nyapa naipe Mulai molok. kowe dhewe pegatan lho nuturi aku. Lah enakku masalah biyen mangsane. Tak tuturi. Omono. Mbak Indri karo Mas Dri. Mas Muhammad, Mas Fitra. Terah. Ngono. Nek wis dadi temanten kakung iso diarani lanang. Lanang ki apa? Lanang ki saka tembung lan ki lancip. Ah, Lanang. Nang ki saka tembung menang. heeh. Sampeyan kudu duwe karakter sing lancip dalam pemikiranmu. Kudu menang nyambut gawemu, murakapi keluargamu. No, kuwi lho. Eh. Diwengku karo Kang Garwa ingkang paring asma Mbak Indri Karomah. Karo Mbak Indri karo Mah. Nah, kuwi iso diarani temanten pedok. Wedok ki yen diawe kudu ndodok. Tegese ndodok ki manembah. Wong wedok ki aja sampe kumalungkung, aja sampe nduri wong lanang. Mergo sampean eling, wong lanang ki sebagai presiden rumah tangga. Wong wedok ki paribasane sebagai ibu rumah tangga, kuwi paribasane derajat lan pakate sak ngisore wong lanang, yen wong lanang becik kudu ditutne. Lho, Ya iki lho. kuwi lho. Aja mung seneng dilenggahke ana kuwade. Kuwade ki kuwato nyangga barang sing gedhe. Kowe mbiyen ijen ora nek permasalahan mbok pikir dhewe. Ning lek wis berkeluarga, kuwade ki kuwato nyangga barang sing gedhe, yen nek permasalahan kamu harus bermusyawarah untuk mencapai mufakat. Rungokno iki. Lah kok nesu karo Nalika kowe temu mbiyen ditutke karo sak
bregadyaning para manggala Dumas Nah. ngasta ana ning kembar mayang. Kembar mayang ki cocok karo jenengmu. Nek wis dadi temanten kekaron wis seneng oleh seneng ning kudu eling kembar mayang. Mayang ki madhep manembah nindakake sembahyang. Loh, Seneng oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. apik bocah iki tutur-tutur apik. Aku ora nuturi manten loro ki aku. Lah sapa? Ayo terus apa? Kakek tak tuturi aku. Lah wong Lah bapake kok ora tak suwampluk pisan kae ngawur. manten kawak ya manten Loh, lawas. sing dituturi malah manten kawak. Bapak lan ibuke ben bisa dienggo patuladan untuk contoh anak-anake. Koyong mangkono. Lho, nggih lho Mas. Nalika panggihipun manten dipun apit kembar mayang, wujudipun kembar mayang kabentuk dening janur. Janur ki jan ki jaan nur ki cahya. Jaan ki pelaku nur ki cahya itu cahaya. Teman-teman kekaron iki insyaallah oleh pepadang donya oleh pepadang jagat dadi ratu sedina dadi raja sewengi aja seduwe jiwa adikang adikung lan adiguna kudu merambah marang masyarakat. Loh, januripun lak dipun lengkungaken. Iya no, enek sing diarani kaya dilengkungke apa kae? Wujudipun kadya keris, Enek keris-kerisan. wonten kupat. Kupat. Keris. Keris ki bentuke menggak-menggok. Kamu jangan sampai kaget kalau kamu sudah membina rumah tangga akan menghadapi lika-liku kehidupan rumah tangga. Oh, menggak-menggok iki kaliku. Lika-liku. Wontenipun keris lajeng kabentuk wonten kupat. Kupat ki ngaku lepat, wong lanang kudu ngaku lepat, wong wedok harus mengakui kesalahan. Wong lebih baik meminta maaf daripada memaafkan. Tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Lho Waduh, ini Pak. kupat kuwi ngaku lepat. Aku lepat, Pak. Kuwi enek kupate, sok-sok enek sing diarani manuk-manukan. Enek Manuk-manuk manuke, iki enek duduke manuke. yen temanten lanang kuwi duwe manuk. Kowe piye to rumasaku? Ning nggih kembar mayang rek enek manuke to. Manuk. Ayo artine apa jelasno? Sing mau tuturi sapa? Mantene apa Pak Kakek? Di manuk ora? Artine Lah, apa? mesti ngerti. Manuk ki filosofine manuk ki miber sak gonggon. Jan contoh manuk, Pak. Nah, Manuke sadurunge ngendhok kuwi Hmm. mesti gawe susuh. oh gawe susuh sik. Ngene bener. Ya. Lah, Golek ewer. golek ewer. Heeh. Sadurunge ngendhok kuwi mesti golek ewer gawe susuh. Heeh. Dadi contoh manuk sadurunge sampean anak-anak kudu duwe omah dhewe. Oh. Ya ora? Ya Omah so. dhewe, ya so dalem. Mm-mm. Ya so omah. Tak kira ki nek duwe manuk kudu sandoke. Engko tak suampluk iki malah kono tenanan ki lho. Lah Lah, kok ngomong ngono. Iki nuturi tenanan. Iya. Wis di omah lho. Anu Wis di omah burung ya wis lho, to. penting lho bos iki. Heeh. Betul. Sama wis di wis gadah griya. Bon, ning ndi? Ning kene. Alhamdulillah. Nah, Aja mbok contoh aku. kowe nuturi wis di omah burung kowe. Aku mbiyen rabi nunut maratuaku, Pak. Nunut maratuwa. Ora di omah. Gak di omah. Lah ngono kok nuturi mantene. Mulane aku wis bangga. Aja sampe nunut maratuamu. Heeh. Lek manten anyar kuwi genepe sak wulan 2 wulan nyaman kowe. Heeh. Nek luwih saka sak wulan 2 wulan Ngenes. Nunut maratuwa ki nek kunjul karo bulan. Ngenes, Pak. Loh, Manten anyar ngene turu lho, tangyawan tangi beduk ora bakal digugah. mergo eling-eling sik kesel. Sik kesel manten anyar. Manten anyar. Aku mbiyen sak wulan 2 wulan sik enak marang-marang kok. Heeh. Bareng wis genep setengah tahun. Piye, Terus? Mas? Kamar kuwi culi nyambik, Pak. Lah sing Karo maratuwamu. sing kebanget yo sampean kuwi iso. kok iso. Engko gek anu ora kowe ora gedeng karo kowe enggak. Ngoten. Asine maratuwamu kleru. Bedane antarane kowe karo nyambik ki ndi to mantuku sing ndi to. Ora kleru. Nah, Pancen marang aku bakul sane nyambik. sing salah sampean. Kula ngeten nyun pangapunten, Mas. Nggih. Pak Apa? Masaku. Pak Ali nika Oh iso. harmonis kalian Keng Putra. Ya. Keng Putra juga suasananya sejuk dengan Keng Bapak. Iya. Lah sampean karo mantumu kok ora omong-omongan ki jenenge Kok sapa? mantu to? Tapi aku tak delok ya sing wedok ya. Sing Nah, wedok ki cahe kalem. Mbak Indri, Beda karo bojoku, Pak. kok Piye? bojomu? Bojoku saikmu gelem main tangan. Saya tak bojomu Main tangan saikmu.
Main tangan. Oh, berarti KDRT niku, Mas. Lah nyapa KDRT? Lho, main tangan ini berarti seneng sok moro tangan. Kuwi cengkiling mara tangan Nah. kuwi. Wani karo wong lanang kuwi. Ora, main tangan. Kuwi wani tolak nat kuwi. Main tangan, Pak. Lho, langke. Main tangan piye Berarti sok maksudnya? nukari sampean Sing nek. nukari ki sapa to? Main tangan. Lah nek gak main tangan ora ngaplok apa? Ya main tangan, tangannya dimain ning kiri dak. Ha terus Seneng aku lho kuwi. maksudnya Ya iki wong main tangan lho. ya mek ngono kuwi ta? Di bojone iki lak ra ndelengen dadi mek ngene Ya to. mek ngono. Dier ning kene iki lho. Ngene iki lho. Gak ndelengen. Ora cetha wong ki aja sok kaya mek ngono kuwi. Wis to Ae pokoke. dene kene ndonga Wis bareng-bareng. tak dongakne muga-muga Ah. temanten iki contonan profesine maratuamu. Kakek ki nyambung gane tukang las, muga-muga las ki gane nyambung mesti, muga-muga sampean tetep bersinambungan atimu lan atine bojomu tetep bersambung santi besok tumekaning pati. Pas. Oh, las ki enek artine ta las? Lho nggih no, las ki. Apa? Las ki LAS. Artine? Lancar uripmu yen sampean bebrayan wong kekarone. Lho. Ah, Alhamdulillah wong tuamu karo wong tuane sing maratuamu tetep nyengkuyung apa sing dadi niatmu. Syukur aja lali manembah marang Gusti oleh budidaya ning aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wajan. Ablu minallah. Hablu minanas. pinter, Oh, iki. pinter. Las kuwi dihubungke saka apa, Pak? Listrik. Listrik. Artine listrik apa? Listrik. Listrik. Bosok ora. Listrik. Keminter ya ngono kuwi. Las listrik. Listrik ki sing apik nggo nyetrum cengelmu. Lah wong itu kan paitane Pak kakek. Lah, Les ki lesan. Lesan cara berbicaramu. Heeh. Wong wedok harus sopan berbicara kepada wong lanang. Semono uga wong lanang juga harus lesannya harus dijaga karo wong wedok. Jaga lati, jaga diri. Nah, wong ki ora usah diwedeni ning harus dihormati. Iya iya bener. Terik, terik. Trik trik ki sok ketemu trik. Bosok. Trik ki tegese temanten kekarone kudu duwe trik. Tegese metode. Oh, metode trik. Trik. Heeh. Tegese wong lanang kudu duwe trik nyambut gawe piye carane disung murakapi keluarga. Sing wedok ya kudu duwe trik bisa mengatur keuangan manajemen keuangan rumah tangga. Nah, nek pengen trikmu sukses tirunen Mas Gareng. Heeh, piye? Nek delok wayang aja disawang limbukane tok. Ning Nah. deloken goro-gorone. Kuwi ana trik kanggo rumus rumah tangga ben iso awet. Lha, Ki tak kandhani tenan ki. Ngono. Mulai goro-goro dongane Mas Gareng kuwi trike apik. Tak cakne ning ngangkring aku laris kok saiki. Ning anu kono ning Serabah, Ponorogo. serabah, Ponorogo. Oh, tak serabah, piye kuwi? Piye? serabah, Eh, serabah. Mas Rabah ya. Wis kelingan. Nggih, kelingan Pak. Piye kuwi? Jenengan medal sabda rumiyin. Heeh. Le cakno dik iki mbok nggih omah-omah ya apik. Heeh. Mbok nggih dodolan. Dodolan ya apik. apik. Delala sing tak nggih rumus dodolan. Iki Mas Gareng pas goro-goro kae. Lho iya tak wedarne wong kowe kancaku. Semar Gareng Petruk Bagong. Hmm. Ilmune tak gawe. Semar kuwi nek dinggih nun sewu nggih usaha kuwi mesti laris. Piye? Tak cekel dongane Mas Gareng. Heeh. Niat ingsun nawa itu nulat saka jejeke ana ing nalika goro-goro. Heeh. Semar dasar, Gareng eneng, Petruk celuk-celuk, Celuk-celuk. Bagong sing jagongi, Sembadra sing dodoli, Janaka sing nukoni. Nah, Insyaallah kowe nek usahamu bakul angkringan, kowe donga kuwi mbok cake dodolanmu sego rega 7.000, dolen 3.000. Kuwi laris ditacake tenan ki. Wah, mbok sumpah to laris tenan. Bosane ya. Iya, mula Pak Ali iki kudu dieling-eling iki. kuwi rega 7.000 mok dol. Dol 3.000 to, Bos. Wis, Kuwi ben luwih laris nek dolen 500. Wis bosane ya. Upun. Layakno angkringmu serabah ki meh tutup saiki. Iki mes tutup ta sing Serabah. Bangkrut to, Ora dol. cetha. Coba atur panglipur. Nggih, nggih, nggih. Buat warga masyarakat sinambi silaturahmi dalu menika rak wonten kedung waru. Nggih, nggih. Wonten wongkon ya kuwi Desa Mboro. Mboro, Pak Mas. Kakek nggone kaguan kersa. Tak goleki kanca ya. Mas. Iki maksudku kok emoh ki terus kuwi nang kono dhewe apa piye? Desa sing gak mulai-mulai ya kene iki lho. Apa? Boro. Wo Boro terus. Boro terus. Ki coba Dea. Coba, Ini.
None neno. Oh, pakai sport. Iya no disepoti nemen rada gagah. Kayak olahraga, kayak olahraga. Heeh. Ya. Kabeh. Klambi coklat disawang kok saya nikmat. Lho, kowe iki lho. Kok iya kowe? Lah wis digaweke Rumasane larase kepenak. ibur kowe kok piye kok ya? Klambi coklat disawang kok saya nikmat. Bareng tak cedeki bocah iki sregep salat. Ayo. Najan sregep salat ra ninggalke tumindak zakat. Iya. Yen tak sawang cah iki ora bakal nindake maksiat. Kasih. Ana bengi iki sing digawe asmane Pak Ali. Iya. Ayo, pelentas pelentus. Ayo, pelentas pelentus. Bapak Ali piantune baik sekali. Bengi iki ngentekke ragat nglumpukke sanak famili. Aku melu ndongakne muga Pak Ali akeh rejeki. Amin. Awake dhewe aja lali dongake temanten loro. Terus Ayo. Jajali ora ngono. aku melu ndongakne muga awet dadi bojo. Yen wis dadi bojo, rono rene aja nganti nglokro. Oh, kembali disis tak pikir ki mau. Oh, kowe kok golek ukara liya. Golek pangan Iki diarung tak kon mlebu. Iya, Iki sing kowe karo klitik terus. Ya, aku tak pikir. Ora. Ayo, kalah cepet yo bar iki kok iso. Ayo. Nek wis dadi bojo, rono rene aja nganti nglokro. Yen ana rene aja sampe nglokro, seneng bareng susah kudu wong loro. Etiani. Kowe aja nganti bleset lho. Kak, tak. Syukuran bengi iki ngrawuhke dalang kiru digareng. Ayo. Direng. Elek ditenono kowe. Ayo, Bos. Direng. Aku kancamu lho. Dalang saka Blitar gagah pitek sapa waane mentereng. Apik. Pawakane mentereng saben dahar seneng dahar cireng. Ayo. Kosae. Ditenono kate elek ditenono. Yen isuk dahar cireng, yen bengi mak iwak celeng. Celeng ngeronggot kowe iki kaya Dalang rudi gareng ngasto sinden cacahe 7. Ayo. yo. Sinden cacahe 7, kabeh iki kabeh iya ayu. Yen nyawang ayu pinggir dhewe seneng guyang guyu. Ayo. Seneng guyang guyu,
seneng guyang guyu Iya. delok pawakane lemu. Najan pawakane lemu ketok kewes yen mloka mlaku. Ya kok kok. Kok. Lakune wong lemu kan ya ngono kuwi. Kaya kene gembol sekok kae kok. Sakku. Kok. Ayo. Mloya mlayu tumindake ora grusak-grusu. Mergo ora grusak-grusu saben bengi sregep golek ngilmu. Ilmu. Ayo, piye iki? Dalam piye ya? Ayo. Iki dia rong takon mlebu Iya, lho. takon Iki kowe lho sing ngegol. Ngati dia wis mulai mbok leboni. Wah, bahaya. Leboni wis bahaya ngono. Ayo. Ayo. Aku piye iki? Loh, kamu mau biasa aja. Piye piye? Loh, Tak najan grusak-grusuk saben bengi sregep golek ngilmu. Ayo. bengi soke golek ilmu mumpung pedhok aku bilang I love you. Kowe bilang I love you. Apa iki cinta padamu? Ayo. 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 Kowe bilang I love you. Apa iki cinta padamu? Ya sendur seneng ora karo kowe. Bahasa Inggris I don't know. Bahasa Indonesia aku tidak tahu. Entek kaya ngono ya. Iki coba ngene iki dirayu wong wedok iki dirayu. Loh, saya itu Ibarat wong wedok iki kaya dene kembang lho Cah Nggih, Pak. Bagus. Menika- Aja nganti kembang kuwi Mulane tanpa tak- wewangi. Awakmu ibarat apa kayak Kembang. awakmu yen tak sawang ayumu kayak kembang amben cahyu. Kok kembang amben iki wong loro. Sane. Wong loro kembang amben iki. Jadi kayak kembang. Masih kembang-kembang sing Oh alah. ngemu Yen bondo arum. Yen siramu tak sawang, Hmm. aku yen caketmu tak sawang kayak kembang wedi. Apa kuwi? Telek. Kembang wedi iki telek kucing lho. Aku wetak ngono masaku. iki mare Sane. iki nek omong ki ya sing kepenak. Ngene lho. Lho wong wedok mbok ya dirayu ben marem mati. Jadi kayak kembang aku ya kembang ora apal lho aku. Ya kembang ya sekar ngono Wong kok iku ya. ya. Oh alah, dalah kok Lampung rong dina lho. Kowe ngerti. Lah nyang apa maka megawe kok ya nyang apa? Nyang apa? Kowe ngerti ra, Dik? Heeh. Dik. Dalam. Dia kok ngelamun to? Ketok ayu ya budek kok saiki. Masaku. Pripun. Sebabe apa aku kok Napa? ngundutke sampean mie sedap. Lagi keng napa? Nah, Mie ki mikir sedap itu indah atau enak. Nggih. Jadi Berarti- pemikiranmu malam hari ini mesti enak di dalam hatiku. Iya. Ya, Dek, gane, Dek. Terima kasih. Aku nek kene bisa. sedap. Wis saduk mending gombal ngono iki, Duk. Kene. Kulo. Iya. Timbang nih jikon stok-stok nih. Jikon stok-stok. Weh, Jan. Aku ki nek wis dadi Kuwi pasugatan kok Pak Ali ta? Mboten wong niki pon dodol niki. Wo kanca bakul. Nggih, ngoten. Alhamdulillah. Ya, Mas, kene, Mas. Kene, Mas, kene, Mas. Mas. Aku Sik, sik. suka. Iki. Wah, yo ngaji pumpung doan. Cacah dumno ke. Ah, ditumne kabeh. Anu sing ra kengen lesere. Neng sere aja mbok gawa. Mungkin dodol neh. Tindak-tindak Nah, Aku mie godok, aku mie godok. nah, ini. Sing aku mokne kowe iki sapa kok ya? Dik, Nggih, Mas. kabeh iki mung krana bukti tresnaku karo Oh, sampeyan. ngaten. Ning gandeng aku kuwi uripku sik nunut masku, Oh, ngaten berarti. piye-piye sing nanggung iki masku Oh, ya, Dik. ngaten. Nah, Ya kowe lak ya dulurku tuwa to, Mas. Ya. Piye adimu susah lah mbok tulungi to? Ya Ya, to, ya. aku ra duwe lak mbok wenehi. Ya. Nah gandeng bengi iki aku ya ora duwe, tulung genep ana to, Mas. Ben ketok apik ning gone adimu wedok ngono lho. Tuwa iki saka tembung nek metu tetep digawa. Digawa. Tegese kowe sik diajeni karo adikmu. Aja nyawang propirane ning tanggung jawabmu dadi Baik. sedulur tua ya, Mas. Ya ya. Ya sing rasane kowe aja ya aku mek kurban tak siap. Iya iya. Apa? Kene Mas, Pak. aku. Ngono. Anu Wis matur Pira nuwun. anu yu. Kula ben bayar kan. Pinten? Pinten? Wah, bahasa Inggris. Wis Eh? biasa to sikile meletek barang wis sudah ngomong bahasa Inggris. Jajal, Bos.
Bayaran apa, Bos? Kambyur kalau kambyur. Kira kam. Lah kok malah kok celuk kambing-kambing. Kang Hia. Dagelan kaya wedhus sira iki. Pinten, Bu? Lho, kuwi lho. Malah 35.000. Wis tak koclok rumah aku. Ngono. Bayaran 35.000. Iya. Pira? Pira? Eh, Ya wis. Ngono lho. Nah, wis matur nuwun ya, Nduk. Bilang ke Mas Mas Nduk. Kluthuk. Terima kasih nggih, Mas. Ayo. Bener bertanggung jawab kok Ya. ya, Mas. Masya Allah sik kurang. Kurang. Kowe kok Enek-enek. ngempet atimu kaya-kaya dhuwit 60.000. Kurang. Sik kurang akeh. Tak golekne anu Nah, kerupukmu sebagai adik yang baik kerupuke gitu. demen sakne. Wong tuwek iki mesakne ben lungguh Nah. penak. kok barang kok ya. Ben nonton wayang. Pundi-pundi jenengan ben mirsani wae. Pundi? Kula gawane, Pak. Pak. Rene sadae. Ayo lah kae. Ya. Saiki Ah seneng iki bagi-bagi rezeki. Nah. wong ki yo ngene iki. Mikir, Pak. Mikir, Pak. Mikir, Pak. Wis. Nah, Masaku. ngene. Ayo, Pak. Oh ditumke, Tak ditumke. ditumke. Ayo kene. Wis ngono tak dijipuki sitok-sitok lah ya wis piye, Pak. Balik tak Ibu, kutip. Nah, ditung. Kuwi jenenge nganu klitik iki marai kowe supaya gelem dana rasa. Oh, kan biyen aku sing ngene iki. Wong ya. urip ki aja menggur nyukupi awake dhewe tok. Ya kan biyen aku ngene iki tau, cuman ora tau tak upload ngono aku. Ora cetok. Oh, alah kan biyen ngene iki. Lah ke. Oh, alah. Lak Oh. penak to. Masaku. Ya ampun, Mas Jok Kluthuk kok bocah. Beneh lho Mas. Masya Allah. Ya Allah. Le, gawakno kerupuk kene le, ini le. Hei, iki coba kene le. Sik aja Baik. kakek kono kene, dele geti. Awas sing ranti untu aja dipuk kerupuk. Nah, wis. Malah Malah gratis royokan kaya ngono mau. lah iki jenenge dana rasa syukuran ki ngene iki kok ya. Kan biyen ngene iki. Nah. Nih, nah. Ya lagi viral kok. Tapi ben ora. Gak Ngene iki Pak Ali melu seneng Iya wong syukuran kok. rezeki sing mbok tampa ku Lah ya kae ibu-ibu sing ning kono kae. Oke, ngene iki yo, paling Pak. kerupuk. salah ya Nah. tuh. Ngono. Ngono. Ibu, ibu. Budhe iki anu lho, untune entek mbok wae kerupuk apa iso kuwi. Pon, niki gandeng sedaya pun telas, Ditotal. ngombe lak kesereten. Heeh. Pangan tanpa ngombe lak ora penak. Iya. Anu akuamu Kok kayak watuk engko lek gak mimik kok. akuamu kayak no kono lho sing ngelak-ngelak kuwi kayak. Kowe iki padha bakul njiko ngombe nyapa to iki? Wah, aku. Gendane Nah, iki ditoke. bakul Padha bakul. bakul mie gendane tukang gambang Oh kuwi. lah iya. Ora cetha kaya layak Wis, anggere momen aman. ngewes. Pun Pak Gareng, Nggih. bengi niki pun sah ujare Pak Ali. Syukuran. Syukuran rezeki sing diparingke panjenengan Heeh. jenengan paringke yoga sinden Ah. musik Nggih. niki Mas Kluthuk rezekine didom kalih bakul-bakul. Wong ngaten. Iki jenenge Gandeng kerupuke Pak D ya wis telas. entek, Alhamdulillah akuane ki ya entek. dan dibayar to Mas. Bayar matamu ya. Kok nesu ki lho. Bayar wis bayar kok Wis iso. langsung didomne lho. Kok nesu ki lho. Utang bayar. Kan biyen bangga aku wae. Loh, Lah kowe Iya, iki toh, saorane kakang kok. Kakang yo kakang mau kon tambel ya. besok uripmu dimulyake no swarganing Gusti. Kaya ruru wae kowe iki. Loh, wis sing mbok guak iso dijoli. Ora usah samar. Kaya ruru wae oleh kabar kok sapa kowe. Iya. Ayo dadi bayar. Iki Iki mesake. Lah ngene delok Mbah Kong ki leh marem atine iso lenggah penak. Mbah Kong dagangan. Penggalihe seneng ngemake kowe kaya-kaya entuk banyu anyep bengi. kowe ku kudune marem lho, kok malah pucet Nah. yang apa to kowe iki? Pucet to mbayari kerupuk berang. Lah kerupuk ki regane krayo. Nah, Lah aku mie. Lho, kowe syukur lho. Lah kowe syukur apa ora? Syukur. Ora apa-apa wong ki bunga susah ndek duit, ra ndek duit kudu tetep bersyukur. seneng, syukur. Kudu seneng hidup Nah. iki nikmat. Ayo ngadeg sing tatak. Nah ngono lho. Nah,
Ya. Ayo ngadegmu aja doyong. Jejeg wong Jejeg, lanang ah. doyong. Jejeg piye wis bayaran kelong. Astagfirullahaladzim. Asal Gak oleh. cangkemmu li piye? Astagfirullahaladzim. Kowe ra tau kelong. Rumah Ya mek tan astagfirullahaladzim. Lho nek kuwi adikmu ki nyuargane kowe kok ya. Kaya anakmu. Astagfirullahaladzim. Pak Ali, sapa ngerti? Oh alah ya ampun duit sing tak wenehke klutuke kok jebul di gendome karo bakul. Lah kok suwi jog iki kok bakal utuh. Sok nek duwe gawe nampa putu insyaallah aku tak nanggap masuk di gareng dagelane tetep liyane lho ya ta. Nah, ngono. Dengar sapa? Liyane. Kok tetep liyane kok ya kowe. Coba kowe nembang anu iki ben berhibur. Iki ndang Iki kono. ben golek dibayar Seneng kono. Atimu rasa mikir sing jowo. Sono atimu, kono. Engko sing nembang ben klitik, kowe bayar kono tuh. Jadi Tang senenge. kowe kok mepet-mepet rene biasane kowe nyedek rene iki rokokku ilang lho. Kowe golek nggon kono lho. Ora cetha tembange cukup lintang asmara. Nggih, Gus. Iki lintange, Siap. iki asmarane. Lah aku sing bayari mie karo kerupuk ya wis. Oh, seto ora ngrasake ngono kuwi. Kita aturke pepundhene awake dhewe rawuh mbahmu. Mbahmu saka Al-Badrul Alaina rawuh. Nggih, sing dalu, Bah. Dalu, Bang. Alhamdulillah. Nggih, tas awake dhewe tas kok Lampung ya, dek kapan kae. Sing Nggih. kon ngejak kluthuk kon nggawa ndase tok. Aku ya gah. Bingung. Yo ya. ngene lho Mas, Ha, timbang awakmu yo sok kala Ah. mundel ya. rasakno sik. Ya kowe oleh bagian, yo bayar yo mangan. Ben Rasakno ngerti sik. rasane ngono, Dadi Mas. wong iki ngetokke dit terus rasane marem. Hmm. Mosok 350 oleh kerupuk upil sitok.